Ya si tukang malang ati, ya si tukang sing tias, ya si tukang gugu garing. Anoman malumpat sampun Prabang witing naga sari mulat mangandhap katingal ana wanudya yukura aking gelung rinu sakwara kesma kang iga-iga kaeksi menika Raden Kalabendana. Ya, Paman Kalabendana sing wis bali, piye kabare? Anu sik aku tak ngleremke pikir nyelehke rasa. Wonten napa Raden? Ketingalipun lampah paduka kados dipun bujung mengsah. Nggih, Penemban. Nalika semana barki pasiwakan Praja Traju Tresna, aku wis kelakon sowan anakku Bumana Kasura. Lan uga wis ndak aturake nawala saka anakku Gatut oleh kepengin nganti anakku Bumana Kasura ya kuwi sarasean ngenani bab penjaluke Adipati Wahana Tunggarana. Rumangsaku ya wis tak ati-ati oleh Gusowan. Nawala wis tak pasrahke. Bareng nawala wis diwaca anakku Buma, aku ya ora mudeng oleh maca iki mripate karo menteleng kae. Tangane karo ngepel-ngepel, karo geget-geget sajak kaya ana bab sing sinimpen ning dheweke ora rena penggalih, jebul bener. Rampung oleh maos nawala saka anakku Gatut, wah anakku Buma oleh nesu. Walah oleh muring-muring nganti tak amet ora golek oleh unek-unek ki aku. Banjur aku ya mrayogake marang anakku Buma. Aku luwih nandhesake apa sing dadi penyuwune Adipati Wahana Tunggarana kuwi. Aku ya matur ngene lho, Ngger, mulane anak Prabu Buma Kasurawuh ana Pringgandani kuwi aja nganti ana panyakra bawa sing ora becik tumrap marang adimu Gatotkaca. Mula kersa nglonggarke penggalih, ayo dirembug bebarengan sinartan kawicaksanan, ora sadadak nganggo atus-atusan. Wah, bareng aku ngilingki malah saya nesu. Bumana Kasura saya arep muntap kae. Pepuntane rembug ngene Penemban, anakku Buma ora gelem dikanthi sarasean. Malah dianggep anakku Gatotkaca sing duweni cara kanggo ngrebut Tunggarana saka tangane Buma Narakasura kuwi mau. Mula iki mau kantek kewetu sing dadi kandhane anakku Buma. Aku dakon mulih nyang Pringgandani kon-kondo karo anakku Gatotkaca yen Buma ora gelem jak sarasean ning entuk ora entuk Adipati Wahana sing ana Pringgandani arep direbut bali. Nek anakku Gatotkaca ora ngilake kepara Pringgandani arep dibuyuki Batang Sayuta, malah playu ki mau ditutke wadya Traju Tresna Penemban. Lang-langing driya mangu-mangu mangun kong kanduhan rimang lerena tanpa kanin yen tan tulus manggo sang Dyah Utama mangkono sang nata muda wis nyolon ngrepa. Adik, piye Ngger? Iki wis setha yen Kakang Buma ora gelem dijak rembugan krana alus. Mula gandeng iki wis ana rasanan Kakang Buma arep ngluruk nyang Pringgandani. Wis ora sandadak kesuwen. Ayo, tak
Wadi Anoman Antasena paman kala Bendana sak kuwating tenaga. Mbedengi praja Pringgondani aja nganti ana wadya Trajustresna sing gawe rusak ana Pringgondani. Nanging tak jaluk anakku Antasena kudu sinartan ing reh kawicaksanan. Sabab apa? Upama dadi peperangan kuwi ora karo sapa-sapa ya, Ngger, ning isih tunggal dhewe. Apa sira Antasena lali yen to kakangmu Bima kuwi putra Ndwarawati? Kuwi trah Mandura. Anakku Gatotkaca putra kadangku Yayi Werkudara. Yayi Werkudara putra Sang Ratu Kunti Talibrata kuwi ya trah Mandura ora beda keng Ndwarawati. Yen to nganti dadi padudon apa ora saru dinulu merga iki sing gawe dudu Kakang Gatut. Iki saka pokale Kakang Bima kelawan Wadyabala Trajutresna. Mula piye penemban? Monggo manut ora sanane Wadyabala Trajutresna mawar goleki aku iki. Aku arep digoleki. Kepara aku arep dipateni aja bali yang Pringgondani. Monggo kepareng semene mangke menawi wonten ing badhe ganggu damel dhateng Paduka Raden kula Bendana kula ing badhe goleki aja bodho penemban. Dongeng entek-entek si penunggul patenana penunggul tatusane dosa ngungkuli sesama aja di dakwalat. Alah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan. Ana bedhas putih ngaglah ana tengah dalan. Mara ngaku kowe sapa? Bali takon kowe sapa? Wadya Trajutresna. Kekasete Gustiku Prabu Bima Narakasura. Pangkatku Temenggung, haranku Temenggung Suca Permana. Suca Permana. Ya bali takon kowe sapa? Pendhita Kendali Sada Anoman kang dadi peparep Anoman dasar Puranyata. Aku bakal goleki buronku semingkira. Ora ana kidang mendangan kangku meliwer. Buronku dudu kewan. Nanging buta Pringgondani sing jeneng Kala Bendana. Kuwi sing tak goleki. Yen ketemu tumuli bakal tak serimpung sikile tak bondo tangane. Gelem manunggalake kekuatan kelawan Wadyabala Trajutresna. Ngelingke marang Adipati Wahana kang bakal merengkan saka pernatan Trajutresna. Raden Kala Bendana dadi tanggung jawabe Anoman. Sapa wae kang bakal gendak sikara kena waton bisa nglangkai bangkene Anoman. Wah, sugih kendel Bandawani. Kowe iki mung sak kewan-kewan iki derajate ana sak ngisore menungsa. Ayo kekejar kaya manuk branjangan kopat kapit kaya ulo tapak angin. Janji tak kedhepke mripatku ora ilang saka ngarepanku. Remet dadi klaring epek-epek parep.
Os. Aku yo. Aku yo. Wah. Aduh. Hei, dian ki. Waduh yo. Hei yo. Yo ayo cadak oh lo dian wah ayo gawe iki lho talukamu iya hei iya wah hei iya lo wah konco wah dian wait numpak alas iya candak bekok ya hit hot wedian hit hot as hot go dia angel men cekel-cekelane yo hei hit wedian iya biar ayo pecah dasmu pak ojo melayu iya iya ngece we pecah sirahmu Rene. Korene. Ndel-ndel ki tenang. Pak. Wah, gua ancek-ancek. Kuwi gamane elok. Sutren gua ancek-ancek. Mulai golek tuh. Mudun. Hoi, wet. Pak. Ayo balik ki, nyoh direbut. As. Hit, iya, candak le. Ya, hit, lo, lo. Hit, iya. Hit, hit, wah. Hit, aduh. Padha rada tuwa kono. Sawe Antasena. Bali takon prawira sandi. Ayo nyoba kaprawiran nyo coban. Ngandel-ndelke. Has. Hot. Wah, edian menteleng. Parek wong-wong apa iki? Hit. Wedian. Hit. Wah. Has. Iya. Hit. Mati ya, wah, kesian.
Iyo elo. Iki kebyake. Yo. Etian. Wah. Lo mati aku. Wah. Ayo. Edian nibani wit ngendel-ndelke parek ilang nyawamu ayo hoi oh hoi oh Edian as hot iya hit iya hot ai ai oh hai wit ade-ade sirah iki lho Edian oh ai Edian iya hot hijau, tahan! Iya, hei! Oh, wah! Lara kena! Wah! Buta rek. Walah potongane eloke kaya ngene. Kowe sapa? Lah kowe iki sapa? Piye? Kowe sapa? Lah ya kowe iki sapa iki? Kowe tekan ta? Iya yo. Ora tekan yari opo? Kowe tekan karo aku Begawan Zainal. Zainal. Ora ja. Za. Gah aku nek ja, wong Zainal kok ja. Kowe sapa? Kala bendaya. Oh, iki tak kala bendanane. Ya Mas ya. Melu aku nyang Traju Tresna. Wis tak tekan kono njaluk apa tak turuti. Woi, lah aku ki ora sudi tok go nyang Traju Tresna. Aku ngerti yen aku arep tok Pulasara. Amula kowe nek arep nyekel aku ya nyoh cekelen. Kowe iso nyekel aku, Sasak iso nyekel angin. Kemakine iki lho. Amung dapure ya ngono nek sepira bangkane. Tabrak godrel lumajang nilang nyawa. Ayo tak tutke sak gendengmu. Ayo, samaan.
Ayo genti sirahmu. Nyah, merem. Merem. Nyah. Merem. Perkara kono arep kala bendone gelem nesu. Tutuk bataku sirahmu. Bosak kowe. Ayo ndi tunggale. Ayo, wawata saya wata ayo. Beda kowe kala sarga wara ayo. Kowe dadi roke aku. Jenengmu sapa? Wara. Kowe lalapan saya ora cetha iki. Kowe sapa? Kala bendana. Ayo maju rene. Adu katias, adu karusan ayo aku ngerti kok. Aku buta selera napas kok tekan kene. Mungsuh karo kala bendana ora saduta sing balung leting kulit. Ayo adu kekuatan wae karepku tak ladeni. Ora maju ilang jawabmu parang. Kowe iki arek apa? Lho ora ngono kok, perang ngono kok. Aku mah nek duta sing balung leting kulit kok. Njaluk adu kekuatan. Ayo adu kekuatan kepiye? Yo manut aku ya. Adu kekuatan yo ilang nyawamu parang. Ayo. Nih tanganmu gede-gedenan. Arep ayo gede-gedenan adu kekuatan. Arep wis ta manut aku. Ya ayo. Menang aku. Gendok. Adu kekuatan ini. Yo terus. Ayo. Lah ya dah. Lurus menggeh-menggeh. Genten aku lho. Ayo. Weh, driji aku jempol. Gede, gede jempol lho. Gendok. Alah, ayo. Ayo. Terus. Nah. Ayo. Ayo. Aku jempol, aku jedhik. Menang di jedhik lho. Jempol gajah jedhik semut. Gajah dibung semut mudar. Oh iya. Ayo, beda. Jadi kok kayak iya. Ayo. Terus. Ayo, terus. Nah. Agar gendong kini tekan potas ayo mudat. Ngono kok arep jotosan. Napa sih wis enten kemis. Ayo di tunggale maju deh.